guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya hari ini. Mulai masak guys. Kita pertama kali gulung limpang-limpung kalau bidang ini. Oke, diawali dengan bawang putih dulu. Tawon apa-apa ireng kabeh. Dan ning kota, ning dapur sing apik putih kabeh. Kon resikan piye? Wong tare omahe ning desa ki yo ireng kabeh ngene iki. Wis iki apa-apa ditataki yo resik nek jere aku. Apa-apa serba di atas ya. Terima kasih ya sudah menghujat, mudah-mudahan sampean panjang umur, rezekine lancar, sehat, murah sandang, murah tangan, iso ngomen aku hujat nek sing lebih akeh nek. Oke, matur suwun. Terima kasih sik didelok ki. Amin. Wong desa yo betul-betul. Apa-apa yo serba ireng, soalé kayu. Lah nek nganggo LPG sing gedhe ngono kae ya bersih sekali. Makane nek sampean duwe dhuwit kirinono tak tukokno kompor bos dadine masake serba. Oke, terima kasih ya guys. Matur suwun dihujat ya kanggo tombo ndas ngelu, kanggo tombo wetengku lesu, kanggo tombo stres ilang. Matur nuwun sedaya mawon. Tarai aku ki omahku ngene iki dindho kemproh ya amin, ora kemproh ya alhamdulillah. Aku isane ya ngene iki ya guys, wong desa. Iki yo wis tarik-tarikane ya wis resik. Serba tarik omah dapur wong desa ya ngene iki. Piye to ngene ya jek wis resik, wis tak tata. Ndak wong tangane iki ya demeke kan yo geni. Iki saumpama sampean lho sing demek geni, kobong. Mas. Lho, ngene kurang resik piye? Iki bakwan yo adahe yo bakwan jagung, ote-ote, tempe, tahu susu adahe yo wis resik, tempe tenan adahe yo piring. Kon piye? Aku rak sedih ngrasakno netizenku. Ah, yo. Kon model piye neh ngono. Iki tarik goreng-goreng ki wajane yo ngene iki. Tarai ya jogane ya lemah ngene iki. Jogan. Omahe ya gendeng, ireng. Wong tarai jenenge pawon cah. Ya Allah, guys. Kok banget temen nek hujat kok jos tenan. Yes, matur nuwun ae. Wong dihujat ya aku malah seneng kok. Ngene kok kurang resik, sing kurang resik ya apane? Apa raine gedhek? Nuwun aku. Penontonku kisane mek maido ora roh nek ngrasakno.
jago ya adahe ya ngene. Iki ya resik, kurang piye aku rak iso mumet rasakno. Iki jangane adahe ya resik. Piye aku rasakno pemirsa aku rak iso ndasku ngelu. Jangan kau ngadai krak. Sega jagung ya wis petiti, botok melandingan. Cah mbok aja nemen-nemen cah. Punten. Iki apa sing didang ki delok buka. Iki ya jute ya resik, sing ning kompor ki ya resik. Lah nek ning dandang kuwi ya iteng. Iya apa ora? Kon ning kompor kabeh ora ngatasi, Guys. Wis ndak tutup, Mbak. Sambungan sing kangkung ya didekek ning kene. Iki sambel telo ya ning kene, iku lho matane diplorono. Iki ning ompreng apa? Kothong ya. Sambungan. Ora dong gelas. Juane ya iki. Wong urip ning desa ki serba susah. Iki ya wis resik nek jere aku. Kon resik piye meneh? Nduk empel aku yo matur nuwun. Tare eneke ngene wis tuwek. Ora kaya sing nom-nom. Wis matur nuwun ngono wis. Oke pamirsa, tak cukupi semene kontene dina iki nek klarifikasi. Wis rapopo, dihujat malah nggo tombo lara weteng. Oke, terima kasih yang sudah menghujat. Alhamdulillah matur nuwun. Muga-muga engko dihujat nes yang akeh ngono aku malah bersyukur tenan sekali. Tak dongakno ya sing hujat aku, muga-muga panjang umur, sehat selalu, rezeki akeh. Dikei umur panjang karo Gusti Allah ya, muga-muga berkah barokah. Wong wis nek wong desa ki apa-apane ireng, kok jek dindo dihujat marek-marek. Oke, aku terima kasih. Lah nek ora ireng ya bolo, aku ditukokke kompor, dadine semua serba bersih sekali. Wong ning desa eneke ya ngene ya, Guys, wong aku ki wong ora duwe, ya sak eneke masak nganggo dandang iteng, ya. Ngono ae sing penting aku dodol payu. Wong ngono ae kok bingung-bingung, sing penting ki sehat selalu. Panjang umur ya. Wis ngono ae sing hujat aku muga-muga sehat selalu, panjang umur di jauhna bebaya sengkala apapun, muga-muga panjang umure ya. Muga-muga sehat selalu, iso hujat aku sampai nanti. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten tak tunggu hujatane. Oke, bala.